Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa amarna bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al malikul allam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin syafi'ina yawm az-ziham wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa ba'du. Sa'adatal fadil wa ashabal fadail, ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-a'izza, para kiai, masyayikh, asatid, para sesepuh yang saya ta'zimi, yang dimuliakan Allah, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, yang saya hormati Bapak Bupati beserta Ibu, Bapak Wakil Bupati beserta Ibu, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kabupaten Banjarnegara yang berkesempatan hadir malam hari ini, yang saya hormati hadir di tengah-tengah kita Bapak Dandim, Bapak Kepala Kejaksaan Negeri, Kepala Kementerian Agama Kabupaten Banjarnegara, Kepala Pengadilan Agama, Kepala Pengadilan Negeri bersama para staf, yang saya hormati tokoh-tokoh ormas dari Nahdlatul Ulama, dari Muhammadiyah, dari Syarikat Islam beserta banom-banomnya, yang saya hormati keluarga besar Katrako yang dikomandani oleh Mas Anas dan Mas Agung, yang saya hormati segenap panitia penyelenggara, yang saya hormati juga para pengleset-pengleset sekalian, juga para cekadar-cekadar yang dongsong di pojokan, karena setiap kita semuanya kepingin dihormati, betul? Siapapun kepingin kehormatan, senakal-nakalnya orang kalau nggak dihormati itu pasti ya marah. Maka ada pelajaran berharga di setiap forum semacam ini, sambutan-sambutan yang ada itu pasti yang saya hormati. Karena setiap orang ingin dihormati. Sebejat-bejatnya orang itu kalau nggak dihormati ya marah. Saya ketika ngisi ceramah di lembaga pemasyarakatan, betapapun yang saya hadapi para narapidana, Saya tetap harus menghormati mereka. Jadi saya ngomongnya juga bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Padahal yang saya hadapi narapidana, karena mereka juga butuh kehormatan. Coba saya jujur, saya ngomong apa adanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian yang terlaknat, para penjahat yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, ya diantemi kursi ya. Bahkan mohon maaf, ketika saya ngasih pembinaan di lokalisasi, yang saya hadapi perempuan-perempuan nakal, saya tetap harus menghormati mereka. Ngaji itu ngomong saya ya ibu-ibu dan mbak-mbak sekalian yang saya hormati. Coba leh nyonge jujur. Para londe-londe sekalian yang suka menghancurkan rumah tangganya orang, juga para begenggek-begenggek yang suka menghabiskan duitnya suami orang. Wah, dicamah nyonge, sok diumpah-umpah, nggak ketepaan sok ditawani. Setiap kita kepingin terhormat, maka saudara-saudaraku, ikhwatal iman, jamaah sekalian yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Menyongsong tahun baru Islam 1437 Hijriah ini, kita harus bertekad untuk melakukan revolusi mental menuju ke arah perbaikan dan peningkatan prestasi ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Agar kita menjadi orang-orang yang sukses dunia akhirat. Perlu diingat saudaraku, orang yang sukses itu bukan berarti orang yang berhasil mendapatkan sesuatu yang diinginkan. Tapi orang yang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Tak baleni, soalnya saya plong-plong koyo gak paham. Pancen saya sadar yang saya hadapi orang-orang yang kurang begitu cerdas, maka saya harus telaten. Yang namanya sukses itu bukan berarti berhasil mendapatkan sesuatu yang diinginkan, tapi yang namanya sukses itu berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Sehingga Allah mengajarkan doa dalam Al-Quran yang saya yakin kita semuanya hafal. Itu biasa disebut doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kepada kami di dunia ini hasanah, kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, berikan pula di akhirat kami kebaikan. Jadi kita diperintah memohon kebaikan, bukan disuruh memohon apa yang kita inginkan. Nggak diperintah meminta apa yang kita harapkan, tapi diperintah memohon kebaikan. Kenapa demikian? Karena sesuatu yang kita inginkan belum tentu jadi kebaikan. Sesuatu yang kita harapkan ketika berhasil kita dapatkan, belum tentu itu jadi kebaikan dalam hidup kita. Banyak orang yang menginginkan sesuatu, dia berhasil mendapatkan sesuatu yang diharapkan, tapi ternyata nggak jadi kebaikan dalam hidupnya. Pingin dadi anggota dewan, mulai kampanye, saudara-saudara, mari kita berjuang bersama-sama saudara-saudara. Milih ngetokke duit wakeh banget, karena kan udah bukan rahasia lagi. Orang sekarang kalau suruh milih pemimpin itu bukan visi misinya apa, karakternya bagaimana, akhlaknya bagaimana, enggak, tapi ukurannya NPWP, nomor piro wani piro. Jadi kalau ditanya pilih yang mana, pilih yang berjuang, yang beras, baju, dan uang. Dia kepingin jadi anggota dewan, kampanye sana sini, keluarin duit ratusan juta, berhasil dia jadi anggota dewan, tapi ternyata dapat 4 bulan masuk penjara gara-gara kesandung urusan korupsi. Dia berhasil mendapatkan sesuatu yang diharapkan, tapi itu tidak jadi kebaikan dalam hidupnya. Maka, saudaraku, nggak usah iri sama orang yang berhasil mendapatkan sesuatu, tapi irilah dengan orang yang baik, irilah dengan orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Kalau ada orang ngajinya rajin, jamaahnya rajin, solawatan rajin, bangun malam untuk sholat qiyamul lail rajin, dia kaya, dermawan, iri sama orang-orang seperti itu. Tapi kalau ada orang yang berhasil mendapatkan sesuatu urusan duniawi ya, nggak perlu iri, karena sesuatu yang didapat belum tentu jadi kebaikan. Ada orang dapat door prize, dia habis belanja di mall, dapat hadiah motor, nggak perlu diiri karena motor yang didapat belum tentu jadi kebaikan. Dapat hadiah motor harganya 40 juta, baru 2 hari dinaikin sama anaknya di jalan raya, kenceng, weng, bres, nubruk bokong, bokongnya tronton, sehingga Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu taala anhu pernah menyatakan, ketika saya menginginkan sesuatu, maka saya berdoa kepada Allah, saya ikhtiar maksimal, saya kerja keras agar sesuatu yang saya inginkan itu berhasil saya dapatkan. Ketika doa saya dikabulkan Allah, ketika ikhtiar saya berhasil, kerja keras saya berhasil, yang saya inginkan berhasil saya dapatkan, maka saya bersyukur, alhamdulillah. Berarti keinginan saya disetujui oleh Allah, berarti keinginan saya di ACC sama Allah, saya bersyukur. Tapi ketika saya menginginkan sesuatu, kemudian saya berdoa kepada Allah, ternyata doa saya tidak dikabulkan Allah, saya kerja keras ternyata gagal, saya ikhtiar maksimal ternyata tidak berhasil mendapatkan apa yang saya inginkan, saya lebih bersyukur lagi, saya lebih alhamdulillah lagi. Jadi ketika gagal itu syukure malah nemen. Kenapa? Karena yang terjadi bukan keinginan saya, karena yang terjadi adalah kehendak Allah. Dan saya yakin kehendak Allah jauh lebih baik daripada keinginan saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Fa'asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kalian membenci sesuatu, bisa jadi kalian tidak menyukai sesuatu, padahal sesuatu yang tidak kalian suka itu ketika terjadi pada diri kalian itu dampaknya sangat baik. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kalian menyukai sesuatu, mencintai sesuatu, mengharapkan mendapatkan sesuatu, ternyata ketika sesuatu itu terdapat pada diri kalian, itu dampaknya sangat jelek bagi kalian. Sadari, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Maha tahu apa yang terbaik buat kalian dan apa yang jelek buat kalian, sedangkan kalian tidak tahu. Bapak Ibu saudaraku jamaah sekalian rahimakumullah, banyak hal yang kita benci, tidak kita sukai, tidak kita inginkan hadir dalam kehidupan kita. Ternyata kita dapati itu dalam kehidupan kita. Subhanallah, dampak positifnya luar biasa. Jujur sering saya sampaikan di mana-mana, saya pernah mengalami satu keadaan yang saya nggak suka, satu keadaan yang saya benci dan tidak inginkan itu terjadi dalam kehidupan saya. Saya pernah marah sama sopir saya, gara-gara sopir saya nyonge, ya isoku ya mek nyong kuwi, terlambat menghadiri acara pengajian, kurang lebih 1 jam saya terlambat. Waktu itu sopir saya mencret. Saya udah diteleponi sama panitia, digegeri, udah ribet panitianya. Ini tinggal nunggu Pak Kiai, gimana kok belum datang? Sudah enak diribetin panitia. Dan sopir saya mencret. Sopir yang lain udah kadung keluar, nganter Bu Nyai, nganter ada tugas. Saya tunggu sampai dia sembuh dari mencretnya. Begitu dia sembuh, tak marahin dia. Sopo sing ngongkon mencret? Dia nggak berani ngomong orang yang marahin saya, tapi mesti batin. Sing kepingin mencret ya sopo. Begitu sembuh langsung, ayo cepet. Naik mobil tuh kecepatan tinggi, saya nggak peduli, nggak mikir resiko. Selama perjalanan harus tak gremengi terus, tak marahin terus. Ayo cepet, cepet, cepet. Brrrr. Begitu sampai lokasi, subhanallah, ternyata acara ngaji itu diundur. Jangan alhamdulillah dulu. Diundurnya kenapa? Karena di jalan raya dekat lokasi pengajian tadi ada kecelakaan beruntun. 5 mobil, bris, gepeng semua. Dan kejadian itu kurang lebih 1 jam yang lalu. Andaikan saya nggak terlambat 1 jam, mungkin mobil saya termasuk salah satu dari 5 mobil yang kecelakaan beruntun dan gepeng tadi. Begitu tahu kejadian itu, sopir yang tadi saya marahi langsung tak omongi, untung awakmu mencret. Ini andaikan kamu nggak mencret, bisa jadi mobil kita termasuk mobil yang gepeng itu. Tadi saya benci, nggak seneng, saya nggak seneng. Begitu ada peristiwa itu langsung tak rangkul, ya besok-besok mencret lagi ya. Subhanallah, kadang kita menyukai sesuatu, tapi ternyata itu dampaknya jelek buat kita. Ada tuh perempuan ketika masih perawan tuh berkeinginan banget punya suami yang ganteng, yang keren, yang gentle, duitnya banyak, kaya raya. Dia berhasil mendapatkan suami yang ganteng, gentle, keren, duit banyak, kaya raya. Ternyata mata keranjang, terus moroan tangan. Yono yoan, wong lanang niku kepengin dapat istri yang cantik, wayu, kemrusuke, boy sumlohay, aduhai, imut yahud, bahenol, menomenol, semok, kebelenok, kemontok, kementok, kementok, kemolek, kinyis, kinyis, mingis, mingis, mentong, mentong, moblong, moblong. Dia dapat istri seperti itu, tapi ternyata mangane oke, turune ngorok, ngiler, ngentutan sisan. Maka yang paling enak itu menerima ketetapan Allah, dan kita yakini apa yang ditetapkan Allah buat kita itu terbaik bagi kehidupan kita. Cuma kadang-kadang kitanya yang nggak tahu baiknya di mana. Allahumma sholli ala Muhammad. Beberapa waktu lalu, Kang, menurut informasi di berbagai daerah lagi musim akik. Orang yang nggak paham dunia perakian, begitu lihat di penjual akik itu ada batu yang mencorong, apa bahasa Indonesianya juga? Celeram-celeram. Nanti bangane garo. Itu dia seneng banget, wah ini batu bagus ini, padahal itu murah, cuman 50.000. Tapi celeram, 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 bersinar, mencorong, cemerlang. Padahal itu batu nggak bermutu, nggak berkualitas, 50.000. Dia dikasih batu yang bagus, yang black sapphire, yang cemberut, yang yakut. Dia ndak mau, padahal itu batu kecil harganya 10 juta. Kenapa? Karena dia nggak tahu mana yang baik, mana yang jelek. Kalau urusan perakian, yang paling paham ya orang-orang yang ahli di bidang akik. Tapi dalam urusan kehidupan, yang paling paham ya Allah. Makan derek Gusti Allah saja, paling selamat. Ini yang terbaik buat saya. Meskipun waktu itu kita nggak tahu baiknya di mana. Jangan putus asa, apalagi gremeng. Lah iya, nyonge ya wis ibadah, ya wis salat, ya wis usaha, ya wis kerja keras, ya wis nyonge rewangi poso Senin Kemis, kenyataane ya gagal. Nyonge kadang-kadang leh mikirke Gusti Allah ya ora mudeng kok. Karepe kepriben. Jamaah sekalian rahimakumullah, mohon maaf kalau saya nanti banyak pakai bahasa Jawa. Mboten napa-napa nggih? Ya wis. Pokoke nek masalah donya niku aja nemen-nemen. Nikmat dunia ini nikmat bohongan, nikmat ngapusi, sifatnya mataul ghurur, kenikmatan yang mempedaya, kenikmatan yang menipu. Karena nikmat yang hakiki, nikmat yang sejati, nikmat yang sesungguhnya itu nikmat di akhirat. Enak tentunya niki enak ngapusi. Lah, enak sing sejati, enak sing asli iku enak ten swarga. Demikian pula loro tentunya niki loro ngapusi. Loro sing asli, loro sing temen, loro ten neraka. Maka kalau dibandingkan enak dunia dengan enak surga, jauh banget. Demikian pula sakit di dunia dengan sakit di neraka, perbandingannya jauh banget. Jamaah sekalian, tak ngadeg ae timbang gak digatekke aku. Donya iki ibarat gambar. Akhirat itu aslinya. Saya ulang, donya iki gambar. Lah, akhirat itu asline. Gambar sama aslinya sama apa beda? Ya beda, kayaknya mirip tapi beda. Coba gambar mobil sama mobil asli, perbedaannya jauh apa enggak? Jauh bingit. Warnanya mirip, bentuknya mirip, tapi junjungannya yo adoh. Lebih berat gambarnya apa lebih berat aslinya? Lebih mahal gambarnya apa lebih mahal aslinya? Yo larang asline, yo abot asline, yo apik asline. Halo. Gambar pesawat sama pesawat yang asli. Bandingkan, perbandingannya jauh apa enggak? Jauh, warnanya sih mirip, modelnya mirip, bentuknya mirip, tapi harganya jauh, nilainya jauh. Mas, gambare Sahrini sama Sahrini yang asli, kira-kira sampan pilih gambare apa pilih asline? Sayang, Sahrini ini gak arep karo sampean. Ya jauh perbandingannya. Maka Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menggambarkan, "Wallahi mad dunya illa karajulin adkhala asbu'ahu fil yammi," atau kama qal. Gak ngerti yo ben. Dunia kalau dibandingkan akhirat itu ibarat ada seorang laki-laki yang jarinya dicemplungkannya iya kaya lambemu kuwi dicelupke iki lho, jarinya dicelupke nyang segara terus dibatek. Bandingkan banyak mana air yang tertinggal di laut sama air yang kantil di jari. Nah, banyu sing kantil nyang driji ki donya, banyu segara iku akhirat. Bandingane sakmono, ana wong lanang drijine dicemplungke segara terus dibatek. Lha iki sak pira akehe banyu sing kantilno driji? Ayo, sak gedhe-gedhene driji. Ana driji gedhene sak cagak listrik. Makane enak dunia nggak ada apa-apanya dibanding enak di surga. Sakit di dunia nggak ada apa-apanya dibanding sakit di neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Jamaah sekalian rahimakumullah. Kita kalau mau berpikir seperti ini, memandang dunia ini datar. Karena kita memandang bahwa dunia ini hanya gambar dari akhirat. Tentu kita lebih pilih aslinya daripada gambarnya. Betul? Betul? Kalau kita bisa berpikir seperti ini, ningali donya, nyawang donya ku datar, ndak gampang kemecer, ndak gampang kepingin, ndak gampang gumun, biasa wong lihat gambar. Meskipun rumahnya kecil, jelek, di pinggir kali, ada tetangga bangun rumah, kau wedi, tumpuk-tumpuk. Yo gak kepingin. Gambar kok dikepingin nih. Biasa. Gambar. Omahe elek, nyawang tonggo omahe apik, yo ora kepingin, wong gambar. Ya padha karo ana wong lanang omahe ditempeli gambare wong wedok ayu-ayu tapi bojone dhewe elek. Sapa ngomong semangatmu? Semangat apa yang malah kudu guyu kok. Kok adoh dek lek dibandingke. Naik motor. Kok motor apik, motor elek tahun 80. Wis starter tahun 80 iku bruk. Motore elek. Salib mobil mewah. Yo gak nelongso. Gambar. Yo gak kepingin meskipun dibel din nambah mesem. Gambar. Enak wekku, enak weke nyonge, iso gawe olahraga. Sing nyalip plate merah, ora mobile dhewe, wong kuwi bupati, mobile negara. Dadi ora kok atik susah, ora katik nelongso, ora kok terus mikir kapan nyong iso duwe mobil. Ora, wong gambar. Oke, Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, tak kasih contoh bahwa enak donya iki ngapusi, enak sing asli niku enak akhirat. Lara donya iki lara ngapusi, lara asli niku lara neraka. Nyonge paringi contoh. Saenak-enake ngrasake enak donya, niku sik iso keturun. Ayo, sampeyan ngerasake enak nang donya sing menurut sampeyan paling enak napa? Sapa ngomong kelon no? Tak pikir wong Banjarnegara ki ya alus-alus ngono. Tibae ya padha wae, ya ben ana sing ngawiti. Ya wis lek kuwi mbok anggap paling enak. Rampung leh. Rampung lehmu ngono kuwi paling ya terus tetep iso turu. Wong enake meng ngapusi kok. Wis enak-enake mari pluk-pluk ngono kuwi. Tetep iso turu, wong enake meng ngapusi. Enak sing asli niku enak ten swarga. Saking enake ora iso keturun. Jadi besok no swarga iki gak ono acara turu. Saking enake. Demikian pula lara donya kuwi lara ngapusi. Sak lara-larane ngrasake lara donya sik iso keturun. Ana wong lara paring parah sekalipun larane iso turu sian. Tapi lek lara asli no akhirat saking larane ora iso turu. Dadi benjing no akhirat gak ana wong ngomong, "Mas, aku wingi ketok sampean disiksa nang neraka digebuki malaikat ku rasane piye?" Yo mbah nyonge keturun. Ora ana wong saking larane. Niki gambarane nggih wonten. Wong kuwi saking senenge, saking enake, turu ilang ora iso turu. Saking larane, saking susahe ya ora iso turu. Ibu-ibu nuwun sewu. Misale suami ibu pergi kerja, udah lama nggak pulang, sekitar 3 bulan. Ibu kangen banget sama suami, emang cinta. 3 wulan ora mulih, wangen. Dan satu malam ibu lagi di rumah sendirian, ngantuk, beliur, pol ngantuk, beliyeng. Tiba-tiba suami ibu yang ibu kangenin yang udah 3 bulan nggak pulang itu pulang mendadak. Kira-kira kangene tesik nopo ilang? Kangen, kok kangen? Ngantuke tasik nopo ilang? Ya ora trimo ilang kok. Ya nenes kok. Bayar ngono ketok bojone teko. Ora trimo biar ya piar-piar barang ngono. Ya Allah Mas, sampean kok gak ngomong ya arep mulih. Aku sengaja gak ngomong kok, Dek, kuwatir nek gak sida aku ngekeki surprise. Aku yang ngomong ke Mas, ilang ngantuke. Saking senenge, saking bahagiane ngantuke ilang. Nggih napa nggih? Wong saking susahe ya ilang ngantuke. Bapak, nuwun sewu, Bapak nang griya ijenan di rumah sendirian, ngantuk-kantuk banget, bliyur-bliyur nganti nyosok-nyosok. Saking nemene ngantuk, tiba-tiba omahe bapak kobongan. Ngono ku mosok bapak ngomong, "Eh, turu sik dilu." Mosok genine teko kene. Ya gosong, Bro. Ya cerekal, ilang ngantuke mergo saking susahe. Makane masalah donya ki remeh, gambar. Jangan terlalu dipikirin. Mohon maaf, kata orang jarene wong wetanan, mikir donya ya aja jero-jero. Kadang-kadang ada orang lebih seneng gambarnya daripada aslinya. Halo? Aja jero-jero mikir donya, sampai urusan akhirat kalah karo donya. Kok milih gambare timbang asline? Ono ndak rukun sama tetangga perkara donya, kejeron leh mikir. Ribut suami istri gara-gara donya, kejeron leh mikir. Salat ndak khusyuk perkara donya. Allahu akbar kabir walhamdulillah katsir subhanallah bukratan wa asyila. Apa-apa regane mundak. Allah Akbar, ke panenan yo ora dadi. Sami Allah liman hamidah, dagangan yo ora payu sisan. Allahu Akbar, kejeron leh mikir. Oleh karenanya, agar kita benar dalam menyikapi kehidupan ini, jamaah sekalian, harus diatur dengan sesuatu yang namanya agama. Agama itu apa? Agama itu perilaku kehidupan. Agama bukan hanya sebuah identitas. Agama bukan sekedar data di KTP. Tapi agama adalah identitas dari perilaku kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau agama hanya sekedar data di KTP, bisa jadi nanti orang bilang semua agama sama. Yang penting data di EKTP-nya ada. Halo. Yang ini digatekke ora to? Agama juga bukan organisasi. Mohon maaf, agama bukan ormas. Islam itu bukan ormas-ormas yang ada. Mohon maaf banget, Islam bukan NU, Islam bukan Muhammadiyah, Islam bukan SI, Syarikat Islam, Islam bukan FPI, Islam bukan JI, Islam bukan MTA, Islam bukan LDII, tapi Islam itu adalah perilaku kehidupan. Adapun organisasi-organisasi yang ada itu kan hanya bagian dari wadah untuk mengorganisir perbedaan cara pemahaman, perbedaan cara berpikir. Maka perbedaan organisasi yang ada jangan sampai menimbulkan perpecahan, apalagi permusuhan. Perbedaan itu sesuatu yang nggak bisa kita hindari. Perbedaan itu pasti ada. Mulai dulu sampai kapanpun. Nggak mungkin dong orang semuanya kok sama. Yang hadir sekian banyaknya ini loh nggak ada yang sama. Perbedaan itu pasti. Maka kuncinya ukhuwah, yang pertama kita harus siap berbeda-beda. Karena nggak mungkin orang kok semua sama, itu nggak mungkin. Bapak Ibu saudaraku jamaah sekalian rahimakumullah, termasuk namanya pendapat itu pasti berbeda-beda dan itu sangat kita butuhkan. Kita butuh pendapat yang berbeda untuk menambah wawasan kita, menambah pengetahuan kita, menambah keilmuan kita. Kalau menurut saya seperti ini, kalau menurut mereka seperti itu. Halo? Kita butuh pendapat yang berbeda untuk mengevaluasi, untuk mengukur pendapat kita ini benar atau enggak. Kita juga perlu pendapat yang berbeda agar kita semakin kokoh dan semakin kuat. Yang penting tujuannya sama. Setuju? Bangunan-bangunan rumah, bangunan masjid, bangunan gedung itu bisa kokoh, bisa kuat karena bahannya berbeda-beda. Ada besi, ada semen, ada kayu, ada batu bata, ada pasir, ada keramik, ada gentengnya. Jadilah rumah, jadilah pendopo, jadilah masjid. Coba rumah, lo kok bahannya sama semua? Bahannya pasir kabeh. Dadi omah napa mboten? Yo omahe semut. Justru karena bahannya berbeda-beda itu, tapi saling menguatkan, saling menopang, saling merekat, maka menjadi kokoh, maka menjadi kuat. Bagus sekali Banjarnegara, saya salut. Ada Nahdlatul Ulama, ada Muhammadiyah, ada Syarikat Islam, saling menguatkan. Maka Banjarnegara bisa menjadi hebat. Coba, jamaah sekalian rahimakumullah, kita disebut manusia itu karena organ kita beda-beda. Ada kepala, ada tangan, ada leher, ada dada, ada perut, ada kaki, sikil kabeh. Hui. Hui. Maka kenyataan masyarakat kita itu sekarang semua potensi ada, tapi kebersamaannya yang masih minim. Kayak toko bahan bangunan itu loh. Ya ono wesi, ya ada kayu, ya ada semen, ada pasir, ada batu bata, tapi berserakan, nggak tertata dengan baik, nggak tersusun dengan baik. Orang pinternya banyak di negeri ini, politikusnya banyak, intelektualnya banyak, ulamanya banyak, orang kaya, pengusahanya banyak. Oi. Tapi dewe-dewe. Kalau cari orang pinter di negeri ini, subhanallah, luar biasa. Cari yang punya titel apa? Komplit. Ada yang titelnya MM, mumat-mumet. Yang mutar-muter, mubang-mubeng, merono mrene. Ada yang MA, modalnya abab. Ada yang SAG, sarjana alam gaib. Ada yang SPD, sibuk mulai dewe. Nah, kalau yang ini titelnya IR itu, Ireng Roto. Komplit. Tapi kebersamaannya, mohon maaf, masih kayak itu loh, toko kios yang jual bumbu-bumbu dapur, toko perancangan itu kan komplit, apa saja ada tomat, ada cabai, ada garam, ada terasi, ada penyedap rasa, tapi dewe-dewe. Coba kalau mau bersatu, ulek di nggone layah, jenenge kan enak toh. Makanya tolong sekali lagi, perbedaan boleh, tapi membeda-bedakan jangan. Itu paham ora tidak ngomong model ini. Boleh berbeda, tapi jangan membeda-bedakan. Artinya perbedaan bukan musuh, tapi perbedaan adalah sarana untuk saling melengkapi dan saling menguatkan. Coba, ada sholat tarawih 20 rakaat, ada sholat tarawih 8 rakaat, sama apa beda? Yo beda, sapa ngomong podo? Ora iso matematika. Wong 20 ambek 8 kok podo. Sama sholat tarawihnya, cuma beda rakaatnya. Mari kita lihat persamaannya saja, jangan perbesar perbedaannya. Kan tergantung cara kita menyikapi toh. Hui. Sampeyan ikut yang 20 rakaat, sedangkan yang jadi imam sholat tarawihnya cuma 8 rakaat. Begitu imam selesai, tambahi dewe. Mari nambahi wae kok repot. Sampean misalnya sholat tarawihnya 8 rokaat, imamnya 20 rokaat. Begitu imam dapat 8, minggato. Rampung toh urusane. Gitu aja dibikin ribut, dibikin geger. Woi. Maka ada sholat subuh yang pakai kunut, ada yang nggak pakai kunut. Nggak usah geger. Geger tok, dulu itu suka geger. Yang bener harus pakai kunut karena itu sunnah abad. Kalau ditinggalkan harus pakai sujud sahwi, harus kunut. Satunya nggak usah itu sunat, kunut-kunutnya nggak ada dasarnya, itu bid'ah itu kunut. Subhanallah, ngapain ribut dong sama-sama sholat subuhnya? Dulu di sana-sana ribut, alhamdulillah kalau Banjarnegara rukun, tidak ada yang meributkan. Alhamdulillah Banjarnegara sudah nggak ada ribut soal kunut apa nggak kunut karena sama-sama nggak sholat subuhnya. Nah, apanya yang mau diributin? Saya jadi teringat ketika Buya Hamka, tokoh besar Muhammadiyah, Buya Hamka pergi haji bareng jamaahnya, ketepatan bareng juga dengan Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama waktu itu, Allahu yarham Kiai Haji Idam Khalid. Ketika itu naik haji belum pakai pesawat, tapi masih pakai kapal laut, berbulan-bulan di laut. Itu jadwal sholat imamnya di jadwal, di giliran. Satu ketika Kiai Haji Idam Khalid selaku Ketua Umum PBNU jadi imam sholat subuh, Buya Hamka yang jadi makmum. Ini Kiai Idam Khalid ngimami sholat subuh nggak pakai kunut, padahal Ketua Umum PBNU. Diprotes sama jamaahnya, diprotes sama santrinya, "Yai, wow ngimami subuh kok mboten ngangge kunut. Lek lali mestine kang sujud sahwi, lha jenengan kok nggih mboten sujud sahwi?" Apa jawab beliau? "Nyonge sengaja. Sengaja ora kunut." Lah kunut kepriye wong nyang mburiku ana makmum sing wonge luwih sepuh salate ora nganggo kunut, aku menghargai, mula aku ora kunut. Besok giliran Buya Hamka sing dadi imam, Kiai Idam Khalid dadi makmum. Buya Hamka tokoh besar Muhammadiyah ngimami sholat subuh pakai kunut. Ini makmum yang Muhammadiyah bingung, makanya nggak boleh kunut. Lah iki kok kunut imame? Arepe kunut kok gak entuk, arep ora kunut kok imame kunut. Akhirnya yang kunut seprapat. Betapa beliau-beliau orang-orang yang top itu sangat mengedepankan tasamuh. Lha saiki ustad-ustad seketer iki lagi duwe santri telu pengkera-pengkeri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, haram, syirik, bid'ah. Kadang-kadang demone sembarangan, ngawur. Masjid diobong, musola diobong, pasar dibakar, gedung dibakar, sing durung kari WC umum. Gak sakake demo nganggo takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mesake polisine bingung. Dek slamete polisine pinter. Sing demo Allahu Akbar, Allahu Akbar, polisi semritane ngunekke prit sami Allahu liman hamidah. Akhirnya sing demo Allahu Akbar ganti Robbana lakal hamdu. Justru perbedaan itu yang bikin indah. Mohon maaf bapak-bapak, lihat wajah perempuan kelihatan cantik dan indah. Kenapa? Karena wajahnya itu beda-beda organnya. Ada mata, ada alis, ada pipi, ada hidung, ada bibir. Coba wajah wong wedok isine untu kabeh dadi apa? Kelihatan cantik karena berbeda-beda. Panggung ini kelihatan indah dan cantik. Kenapa ya? Karena ada besi, ada lampu, ada salon, senajan wis amoh, ada minuman walaupun cuma air putih. Tapi enggak apa-apa, terima kasih, matur suwun. Saya dikasih minum apa-apa itu seneng kok, seneng. Ya, Air putih saya seneng, malah menyehatkan ini air bening ini. Andaikan ada kopinya ya malah seneng lagi saya. Dan agak betah lama. Misalnya, kalau nggak ada ya nggak apa-apa. Nah, dikasih jahe juga seneng. Saya yang paling nggak seneng itu kalau dikasih minum kopi susu, itu paling nggak seneng. Karena menurut saya kopi susu itu minuman nggak jelas. Nah, kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Jadi bingungke. Matur suwun. Ana rokoke barang. Apa wong ceramah dikongkon ambek rokokan. Bapak Ibu saudaraku jamaah sekalian rahimakumullah. Kan kita ini saudara. Kata Rasulullah, antar umat Islam itu kalbunyanil wahid, seperti sebuah bangunan, satu yang lain saling melengkapi dan saling menguatkan. Halo. Jadi ada orang Islam yang model batu bata, ada orang Islam model kayu, ada orang Islam model pasir, ada orang Islam yang model semen. Ya kayak bangunan itu, satu yang lain saling menguatkan. Fungsinya juga beda-beda. Ada yang berfungsi sebagai pondasi, ada yang berfungsi sebagai tembok, ada muslim yang berfungsi sebagai jendela, ada yang berfungsi sebagai atap, ada yang berfungsi sebagai tiang. Jadi cagak. Ibu-ibu itu cagaknya. Kan An-Nisa imadul bilad. Wanita itu tiang negara. Kalau laki-laki kan cuma tiang jaler. Nah, karena kita saudara, maka ya harus kita pererat lah namanya ukhuwah. Saya sering sampaikan kalau diurut ke atas kita pasti ketemu. Sekian yang datang ini saya yakin mbahnya sama. Kalau mbah nggak sama naik lagi buyutnya sama. Buyut belum ketemu nanti naik canggahnya sama. Di canggah belum ketemu naik lagi nanti di wareng ketemu. Wareng belum ketemu naik lagi namanya udeg-udeg. Ya, di udeg-udeg belum ketemu naik lagi nanti ketemu di gantung siwur. Gantung siwur belum ketemu naik lagi nanti ketemunya di tarangan bubrah. Tarangan bubrah belum ketemu naik lagi nanti ketemu di gedebok bosok. Kalau ini masih belum ketemu, saya yakin nenek moyang kita sama-sama seorang pelaut. Nenek moyangku, nah orang pelaut. Kita berasal dari nasab yang sama, dari Nabiullah Adam alaihi salam dan Ibu Hawa, betul? Lah wong dulur kok. Maka yang kedua, ya terus, tapi tolong yang nggak ikut nyumbang nggak usah cerewet. Kari ngrungokke wae kok umek. Kunci kebersamaan dan kunci ukhuwah yang kedua, jangan ingin menonjolkan diri, merasa paling baik, merasa paling penting, merasa paling benar. Ini sumber hancurnya persaudaraan, sumber hilangnya kerukunan. Halo. Coba, gak usahlah kepingin menonjolkan diri, merasa paling penting, merasa paling benar, merasa paling baik. Belum tentu kita itu penting, belum tentu kita itu baik, belum tentu kita itu benar. Kalau memang kita baik, kalau memang kita benar, gak usah ditonjol-tonjolkan, orang juga sudah tahu kok. Saya sering mencontohkan, bangunan rumah, bangunan masjid, itu ada semennya apa enggak? Ada semennya apa enggak? Semennya kelihatan apa enggak? Nah, untuk kelihatan jasanya, untuk diakui jasanya, tidak harus kelihatan. Bangunan kuat itu karena ada besi, tapi besi nggak kelihatan. Toh semua orang mengakui itu pasti ada besinya. Andai kan nggak ada besinya nggak mungkin kuat. Tapi besi nggak pernah menonjolkan diri, nggak mau ngetok-ngetok ke jasane. Woi, berarti gatek kayak. Coba kalau bangunan itu semua bahannya merasa penting, merasa berjasa, terus semua kepingin menonjol. Besi pengen ketok, kayu pengen ketok, semen pengen ketok, pasir pengen ketok, boto pengen ketok, ambruk. Anwar Zahid sing ngadeg nang ngarepe jenengan niki wonten paru-parune mboten? Cobi umpami paru-paru kula kok pengen ketok manggon bathuk. Jantung kula pengen ketok manggon bokong. Kabeh rumangsa duwe jasa. Akhirnya kabeh rumangsa pengen menonjol, rumangsa pengen ketok, malah menghancurkan, malah rusak. Allahumma sholli ala Muhammad. Udahlah. Penyakit kita sekarang ini rumongso apik, rumongso penting, rumongso berjasa. Kalau komponen bangsa ini merasa kelompoknya yang paling penting, kelompoknya yang paling benar, ini sumber kehancuran, alamat nggak bisa bersatu. Karena merasa paling benar, menganggap yang lain salah, merasa paling pinter, menganggap yang lain bodoh, merasa paling penting, menganggap yang lain nggak penting. Ini sumber kehancuran berawal dari situ. Wong iku nek apik diketok-ketokke malah ora sida apik. Embuh. Ya memang penyakit kita itu seperti itu. Akhirnya senang pamer, dalam bahasa agama itu namanya riya. Udahlah, kalau baik ndak usah ditampak-tampakkan, ndak usah diketok-ketokke, kabeh wong ngakoni lek kuwi apik. Apik lek diketokke malah gak sida apik. Ini penyakit, Bu. Bu. Ibu misalnya sampean punya saudara kaya, terus sampean dikasih duit 10 juta, seneng napa mboten? Tapi diomongke wae. Sampean lak malih ora pati seneng. Mergo apike diketok-ketokke, maringi 10 juta tapi diomongke wae. Ketemu ning pasar, "Dik, dik, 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 duit 10 juta teko nyong isih." Kasih matur suwun, ya matur suwun 10 juta kok ora matur suwun. Akeh 10 juta itu. Tuwet-tuwet 10 juta. Nggih. Ketemu nyang sawah. Lele, dik, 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 lele, dik, aku takon, nyonge takon, duit teko nyonge 10 juta isih. Kasih. Duwet-duwet 10 juta ku akeh. Jarang lho dulur maringi 10 juta nek gak nyonge. Nggih. Ketemu no pengajian, ditakokke jawil. Duit isih. Sama nak malih ora suweneng. Tasik, Mbak, tapi arep tak balekke. Lah nyapa kok dibalekke? Kupingku gak kuat. Pokoke apik lek diketok-ketokke ku malih ora sida apik. Nyun pangapunten, ibu-ibu itu biasa jasa perjuangane diketok-ketokke nyang anake. Harapannya supaya anak hormat sama orang tua, agar anak berbakti sama orang tua, anak ben seneng karo wong tuane, diceritak-ceritake perjuangane. Ibu nglairke awakmu lele, ibu leh ngramut awakmu ku gak gampang, ngramut awakmu ku gak enteng le, meteng tok gak trimo seminggu rong minggu, sangang wulan, mendeh-mendeh gak kena diselehke. Anggitmu ibu lek meteng ngono ku nang sehat, ya lara, ya muntah-muntah terus. Apa maneh pas nglairke awakmu lele, ibuku rasane kaya urip kaya mati. Anak diomongi ngono nang rumangsane tambah seneng. Ya blas, anak tambah mringis. Jare anak sing ngongkon sapa? Nyonge ya gak njaluk. Salahe sampean dhewe. Sampean sing nyesek. Wong bapak wis enak-enak turu ya sampean gugah. Wis ngerti nek watake ngono ya digugah. Pokoke apik lek diketok-ketokke niku ora sida apik. Ngapunten nggih. Polisi ku apik to, tentara bareng apik lek kadung seragam gawagah. Sampai dulu saya pernah bercita-cita jadi tentara. Sayang ora klebu. Tapi ya tak syukuri kok umpama aku dadi tentara yang mentok kapten. Saiki dadi ustad iso nuturin dandim kok. Apik tentara polisi, apik seragam ketok gagah. Tapi nanti ketok-ketokke mau dindi seragam. Bal-balan seragam. No warung seragam. Arep no kamar mandi seragam. Turu seragam. Ora sida apik. Nggih? Ya wis. Loh, artinya ayo belajar. Ketika kita berjuang di tengah-tengah masyarakat, jangan kepingin menampakkan kebaikan kita. Belajar yang ikhlas. Pakai filosofinya besi. Dia menguatkan bangunan, tapi besi itu tidak kelihatan. Besi tidak mau menampakkan diri. Toh semua orang mengakui kalau itu jasanya besi. Halo. Yuk belajar dari jantung kita. Jantung kita kerja setiap saat. Kita berdiri, jantung kerja. Kita duduk, jantung kerja. Kita tidur, jantung kerja. Tapi jantung nggak pernah banyak omong. Pancene gak iso ngomong. Jantung nggak pernah menampakkan dirinya. Toh semua orang mengakui itu pasti jantungnya bekerja. Pasti ada jantungnya. Bapak, mohon maaf, belajarlah dari alat vitale penjenengan. Itu jasanya besar. Sekian yang datang ini semua hasil karyanya dia. Tapi dia nggak pernah mau menampakkan diri. Itulah simbol ikhlas dalam beramal. Subhanallah. Ya, seperti ketika kita, mohon maaf, lagi buang hajat, lagi ke toilet, lagi ke WC, kita kan mampu merahasiakan amal yang satu itu. Ya ora diketok-ketokke wong, ya ora dirungok-rungokke wong. Betul-betul amal yang rahasia. Ikhlas. Begitu masuk WC, pintu tutup rapat, jebret. Jangan sampai ada lubang sekecil apapun yang bisa diintip dari luar. Keran dibuka, ben suarane banyune banter krocok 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 dan aman, tidak terdengar bunyi pret perkotok-kotok, pret perkotok-kotok, pret perkotok-kotok. Jangan sampai kedengaran orang. Itu amal yang rahasia. Meskipun metune alot, ya rampung mangan jambu kluthuk, ya metune alot, ya ditahan. Itu amal rahasia, jangan sampai ketahuan dan kelihatan orang. Ditahan. Nggak ada orang kok, waduh, walot banget metune. Wis ngeden bola bali seorang metu-metu wae iki. Nggak ada. Itu amal jangan sampai kedengaran orang. Meskipun WC-nya pesing, ya nggak sambatan, ditahan, diempet. Nggak ono bunga, wah WC-nya pesing, ndak, ditahan. Bahkan setelah selesai bersih, rampung leh cawik, bersih keluar, kita tetap mampu merahasiakan amal yang satu itu dan tidak diceritakan kepada orang lain. Saya belum pernah dengar ada orang habis ngising kok terus dikandak-kandakke wong. Ha, bro, metu 14 bro aku mau. Sing 10 dawa-dawa, sing 4 ndek-ndek, nggak ada. Hanya orang gila yang menceritakan itu. Maka kalau ada orang habis amal kok dicerita-ceritakan ke orang lain, itu berarti orang yang tidak waras. Ingat, salah satu tandanya orang yang ikhlas itu wis tidak mikir apa-apa, asal keterima aja udah seneng. Dan salah satu dari 7 golongan manusia yang kelak di akhirat akan mendapatkan naungan dan perlindungan Allah di hari di mana tidak ada naungan, tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah, adalah orang yang berikhlas dalam beramal. Rasulullah menggambarkan ibarat tangan kanan memberi, tangan kirinya tidak mengerti. Kita menyumbang kepada orang lain, tapi kita mengupayakan agar orang yang kita sumbang itu tidak tahu kalau kita yang nyumbang. Ini sulit, susah. Saya saja susah mengajak kepada masyarakat agar ikhlas dalam beramal, berusaha menyumbang kepada orang lain, tapi yang disumbang nggak ngerti kalau kita yang nyumbang. Susah nggih Bu nggih? Susah. Kalau mau praktek ya, Ibu mulai besok kalau ada tetangga yang punya hajat, Ibu kalau jagongan, kalau jagong, kalau buwuh, bapak-bapak juga itu di amplop nggak usah dikasih tulisan namanya. Mesti bantah yo ora iso. Engko lak yo ora weruh lek nyonge sing nyumbang. Wong kuwi engko ditulisno buku besar kok. Itu nyumbang apa nabung? Hingga ketika banyak tetangga punya hajat itu banyak ibu-ibu yang mengeluh. Dapat undangan itu nggak kok seneng, malah undangan meneh. Nggih Bu? Oh ngaku. Ya Allah, ya Allah. Saya itu sampai pernah ada yang sambatan ke saya Bu, madul kayak gini. Saya ini gimana Pak Ustadz, susah. 1 bulan ini dapat undangan orang punya hajat itu 13. Sampai saya pernah ngapusi yo. Lo ngapusi gimana? Ya emang saya lagi nggak punya duit, saya ya berangkat, mangkat kula, tapi nggih kosongan amplope. Bareng kula lungguh disuguhi mangan, ati kula nangis. Kenapa kok nangis? Nggih kula nggih mikir, wong ora bayar kok mangan. Ngono ku sik takon kula dosa napa mboten? Nggih kula jawab, golek mboten gadah yatra nggih mboten usah ngapusi. Wong sing punya hajat itu lho nggak nyuwun duit. Niku nyamung nyuwun doa restu. Lah nek nampa undangan niku diwaos riyin to, niku mung mohon doa restu. Jenengan saja yang salah tafsir. Jadi kalau nggak punya duit mboten usah susah nggih, jenengan mau nulis donga, muga-muga kabul hajate, amin. Dilempit wadahi amplop, lebokke kotak. Lah masyarakat itu terbalik kok. Ngasih duit tapi nggak ngasih doa. Lo padahal yang punya hajat itu mintanya minta doa. Bener dikasih doa, itu ngasih duit gak ngasih doa. Lagian yang punya hajat itu ya pada kemenyek. Wong intinya minta duitnya kembali ya kepakai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala, kami mengharap dengan hormat lagi sangat atas kehadiran Bapak Ibu Saudara dalam acara dengan kami selalu insyaallah kesuwen le. Undangan nih simpel, ringkes, tegas, mentes. Assalamualaikum kepada sopo, harap datang ke rumah saya tanggal sekian, acara makan bersama. NB penting duitku balik ke. Wes intinya ayo di situ kok. Udah. Loh, orang itu kalau merasa paling penting akhirnya omongannya jelek. Mergo rumangsa penting, akhirnya omongannya elek. Suami merasa lebih penting daripada istri, merasa lebih baik daripada istri, akhirnya suami omongannya elek. Demikian pula istri kalau merasa lebih baik daripada suami, omongannya elek. Merasa lebih penting, merasa lebih baik. Jarene sing lanang, "Dik, kurang apa aku ambek sampean? Kurang apa nyong ambek sampean? Tapi balesane sampean kok ngene." Orang ngetokke, gak rasa-rasake nyonge dadi bojo sampean 5 tahun ora ketemu enak, keliru nyonge oleh bojo sampean. Jare sing wedok, "Mas, ngomong apa?" "Ngomong apa? Rumangsamu aku dadi bojomu nang kepenak." "Ya ora penak. Aku yo ngempet, Mas, ngempet. Aku nyawang rupamu aja kulino sawanen." Jare sing lanang, "Aku oleh bojo awakmu yo rugi." "Aku badhe apa oleh bojo sampean?" Mergo apa? Rumangsa penting, rumangsa apik. Coba nek gak rumangsa penting, gak rumangsa apik. Ya enak lek ngomong, "Dik, sing sabar ya, Dik. Duwe bojo nyong. Nyong yo pengen, Dik, mbungahke sampean, kepengin nyenengke sampean, cuma yo nyonge urung iso, Dik, dongake. Mas, gak usah ngomong ngono, Mas. Malah aku sing urung iso bahagiake sampean lho, Mas. Aja ngomong ngono." "Gak, Dik, nyong oleh bojo sampean wis seneng." "Ya padha, Mas, aku yo iya." Ya keruntelan bendina. Loh, kuncinya kebersamaan dan kerukunan. Mohon maaf ya, saya sering sampaikan, masyarakat ini asal gelem rukun, Allah janji rahmat Allah, barokah Allah, ridha Allah disokke di gone masyarakat sing gelem rukun. Tapi kalau nggak mau rukun, jauh dari rahmat Allah, jauh dari ridho dan barokah Allah. Keluarga itu lek kapan rukun, masya Allah, rumah kecil terasa gede, rumah sempit terasa longgar. Tapi kalau nggak rukun, rumah gede terasa kecil, rumah longgar terasa sempit. Ngapunten, maratuwa karo mantu kapan rukun, balik ruang tamu sempit jadi longgar. Enak lek ngomong jare maratuwa, "Nak mantuku sing sabar ya nak, duwe maratuwa bapak. Bapak ya kepingin nukokke sampean, ya nukokke mobil. Cuma ya durung ana duit. Sementara iki ana gledekan iki telateni ya nak. Gerobak iki telatenono." Jare mantune, "Bapak, pun mikir ngoten, malah kula pengen bungahke jenengan mboten saged. Kula pengen mbaske jenengan ya linggis ya arit. Ya pacul dereng saged ngono. Gak nak, gak bapak duwe mantu Sampeyan wis seneng. Sami kula gadah mantu jenengan, gadah mara sepuh jenengan nggih seneng. Rokok genten ngemut. Udut iso gantian karo maratuwa joinan. Mergo rukun. Lek gak rukun, balik ruang tamu jembar, sesek. Mertua lagi duduk enak di ruang tamu, menantu dateng, sik nyengunguk, ketok maratuwane, balik mantune, mencelat. Ketemu kanca ditakoni, "Nyapa Mas kok gak sida mlebu omah?" "Musuhe nyong urung turu kok." Subhanallah. Mohon maaf, suami istri juga gitu. Kalau nggak mau rukun, amben jembar krasa sesek, amben sak panggung iki. Tapi lanang wedok sak bojone lanang wadon ora rukun, sesek, arep turu dosok-dosokan wae jare sing lanang srodok mrono, srodok mrono. Panas iki lho, panas ungkep mrono, tak jejeg sisan. Jare sing wedok, sampeyan sing mrono, kelekmu ora betahi wong. Kelek ngelokke sirah terus-teruske semaput aku. Turu no pinggir karo ndepipis glundung bareng. Tapi nek rukun, maaf, tempat tidur yang sempit terasa longgar, amben ini cuma setengah meter. Tapi suami istri rukun, jembar. Sing lanang bingung, "Dek, amben mau setengah meter lah gak kamot gawe turu wong loro." Sing wadon wenang, "Ya kamot Mas, kok gak kamot, ya kamot." Sing lanang malah bingung, "Lah carane kok priben, Dek?" "Ya diakal to, Mas. Ya diakal kaya winginane kae. Ya sampean nggo dhuwur nyange nggo ngisor. Kamot to." Mergo beres, angger rukun iki beres. Niki pentingnya hablum minannas. Orang yang solih, sempurna, mulia dan dimuliakan Allah, itu yang solih ritual sekaligus solih sosial. Allahumma sholli ala Muhammad. Solih ritualnya bagus, solih sosialnya juga bagus. Hablum minallahnya top, hablum minannasnya top. Mbok gak pati paham modele diomong. Tak kasih contoh. Ini jadi orang yang mulia dan dimuliakan, terhormat. Panglima Besar Jenderal Sudirman. Beliau luar biasa. Jenderal Sudirman itu pahlawan, pejuang kemerdekaan yang tidak pernah ditangkap sama penjajah. Selama mimpin perang baik merebut maupun mempertahankan kemerdekaan, Jenderal Sudirman itu nggak pernah ketangkep sama penjajah, nggak pernah ketangkep Belanda, nggak pernah ketangkep Jepang, nggak pernah diasingkan, nggak pernah dibuang, nggak pernah dipenjara. Halo? Kan nggak pernah kita dengar Jenderal Sudirman dipenjara, Jenderal Sudirman dibuang, diasingkan, ketangkep sama penjajah. Subhanallah, beliau luar biasa, sakti. Perang dikepung sama penjajah, mau ditangkap, lep, lolos. Mau ditangkap, lep, lolos. Beliau sakti, diselidiki, diusut kenapa beliau bisa seperti itu. Ternyata Jenderal Sudirman itu punya jimat. Neng jimate dudu akeh. Jimatmu yang koral mbok elus. Jimat beliau diantaranya tiga. Yang pertama, Jenderal Sudirman itu selalu daimul wudu, nglanggengke wudu, nggak pernah batal wudunya. Jadi setiap batal langsung wudu, setiap batal langsung wudu. Mohon maaf, habis kencing langsung cewek terus wudu. Mau tidur wudu, bangun tidur langsung wudu. Subhanallah, beliau seperti itu. Tut wudu, tet wudu, tit wudu, prot wudu, brot wudu. Mohon maaf kan bunyinya beda-beda untuk itu. Tergantung ukuran bokong. Semakin besar bokong ya semakin gede entutnya. Kalau bokong kecil tipis ya mau tit. Tapi lek bokong gede beda itu. Orang yang punya wudhu itu selalu dijaga malaikat, ditemenin malaikat. Halo. Iki sing diguyu sing ndi? Dan itu bisa dibuktikan ketika napak tilas perjuangan Jenderal Sudirman, jamaah sekalian, itu di setiap titik yang pernah disinggahi oleh beliau selalu ada tempat air yang terbuat dari tanah liat, wadah air dari tanah liat untuk berwudu. Itu saya bahasa Indonesianya tidak tahu, kalau bahasa yang agak Inggrisnya saya tahu namanya lepadasan. Sampai sekarang masih ada itu. Beliau memang ahli wudu. Daimul wudhu, selalu menjaga wudhunya. Pantas orang kalau punya wudhu kan ditemenin malaikat, dijaga sama malaikat. Itu zaman tiru boleh, bagus malahan. Wanita kalau mau seperti itu akan nampak lebih cantik, karena air wudhu itu menjadikan inner beauty. Kowe apa yang ngerti kok kowe? Kecantikan yang dari dalam. Ini banyak perempuan pengen cantik tapi salah trik. Nggak mau wudhu, nggak mau baca sholawat, itu yang bisa menimbulkan aura, tapi malah wajahnya didempul, alisnya dikerik bersih, ganti buntutnya tikus, lambene dicet, macem-macem kan. Teknik kecantikan perempuan itu sekarang macem-macem. Ada lagi rambutnya disambung, namanya hair extension. Ada lagi menyambung bulu mata yang bahasa Inggrisnya eye dep. Ini terus macam-macam lah kayak gitu. Yang kedua, Jenderal Sudirman itu selalu sholat di awal waktu. Begitu masuk waktu sholat, segera laksanakan sholat. Beliau sholatnya di waktu yang afdol. Begitu masuk waktu sholat, segera laksanakan sholat. Sami nggih kalih sampean? Pret. Orang kalau sholatnya di awal waktu wajahnya cerah, gak burek-burek ngene. Apa ini? Oh, sampean kadang-kadang jangankan sholat di awal waktu, denger azan aja nggak jawab kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu nggak jawab malah. Lho, iki meneh kok wis azan, iki jam piro iki? Pas. Udah kayak gitu sholatnya nggak segera dikerjakan no. Terus nanti aja sholatnya, kok wae sholatnya, kok wae sholatnya, kok wae, kok wae, kok wae, nanti aja, akhirnya nggak sholat-sholat. Sekali ini sholat digabung jadi satu. Usolli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Udah kayak gitu sholatnya cepet pula, nggak jaga tumakninah. Pokok sholat ya asal Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek, entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek, entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek, entul-entul jadi duli-guli gobek-gobek, tanpa zikir mencolot wiridan, wis amblas wiridannya itu kok. Padahal orang yang rumahnya deket masjid kalau sholatnya nggak di masjid itu sholatnya nggak bisa sempurna. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Orang yang rumahnya dekat dengan masjid kok sholatnya nggak di masjid, maksudnya sholat maktubah, sholat fardu, itu sholatnya nggak sempurna. Kalau diartikan nggak sempurna sih nggak apa-apa. Dan diartikan sholatnya nggak sah. Mau weneng wong pancen nggak tahu jamaah. Kapan-kapan naik, aku kalau diundang lagi tak terangkan fadilahnya jamaah. Ya kapan-kapan kok. Tiga, Jenderal Sudirman itu sosialnya tinggi. Setiap beristirahat di satu desa, di satu kampung, masih ada sisa dari bahan makanan yang untuk bekal perang. Ini selalu kasih instruksi ke anak buahnya. Ini tolong bahan makanan yang masih ada bagi ke warga sini yang fakir miskin. Subhanallah. Padahal ini bahan makanan untuk persediaan perang. Hablum minannasnya luar biasa. Pantas kalau beliau terhormat. Didoakan bangsa Indonesia, dikenang jasa dan perjuangannya sepanjang zaman, diabadikan jadi monumen sampai digawe patung, dan nama beliau abadi dipakai nama jalan di mana-mana. Hampir tiap kota besar di negeri ini ada jalan protokol, jalan utama yang pakai nama beliau, Jalan Jenderal Sudirman di mana-mana. Namamu, jenengmu digawe jenenge got lho gak payu. Subhanallah. Siapa ngomong padha wae. Mending namaku sik payu ditulis nang kono kuwi sik payu. Nyamane bupatine wae ora ana kok. Halo. Kasih contoh lagi. Allahu yarham Gus Dur, Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Beliau adalah Presiden Republik Indonesia yang ke. Taman ke wong Indonesia apa wong Afrika apa? Gus Dur itu Presiden RI yang ke-4. Lepas dari keterbatasan beliau secara fisik, memang mata beliau secara fisik tidak bisa melihat, tapi mata batinnya tajam luar biasa, ngalahi sing klorak-klorok ini. Subhanallah, Gus Dur luar biasa. Secara fisik memang tidak bisa melihat mata beliau, waktu jadi presiden pun kemana-mana ya nuntun. Maka waktu beliau jadi presiden banyak yang demo itu sakit hati saya, loro hatine nyok. Demo ngawur ngomongnya. Gus Dur harus mundur, Gus Dur harus mundur. Rasane hati, mundur piye, wong maju nuntun kok mundur? Ngawur ngomongnya. Sakit tau. Beliau hebat. Mohon maaf. Sampai jadi presiden demokrasi sak donya. Gaji PNS naik waktu Gus Dur presidene, gaji TNI Polri naik waktu Gus Dur presidene, nggih mboten? Ngono. Mohon maaf. Sudah wafat Gus Dur, tapi subhanallah kemuliaannya luar biasa. Yang ziarah ke makamnya Gus Dur tiap hari tidak pernah kurang dari 3.000 orang. Tiap hari. Jadi informasinya para peziarah ke makam Gus Dur itu tiap hari nggak pernah kurang dari 70 bus. Tiap hari. Lah sampean-sampean ki sok lek wis mati kira-kira sing ziarah kuburmu ana pirang gerobak? Pirang becak? Sak tosa nggak penuh. Anakmu ya gak kira mara kuburmu, ora mau tinggali warisan. Gus Dur bisa begitu luar biasa. Kenal dunia, diakui dunia. Padahal Gus Dur itu ibadahnya ke Allah biasa. Nyonge tahu persis. Gus Dur itu kalau sholat subuh cuman 2 rakaat. Sholat maghrib cuman 3 rakaat. Tapi top. Hidupnya untuk khidmah, melayani umat, memperjuangkan rakyat, sampai kepentingan sendirinya nggak diurus, kalah dengan kepentingan rakyat. Maka Allah menanamkan rasa cinta di hati umat. Kenapa umat mencintai beliau? Karena beliau mencintai umat. Ini penting untuk pemimpin. Pemimpin kalau kepingin dicintai rakyatnya, kuncinya sederhana. Pemimpin harus mencintai rakyatnya, maka pasti rakyat akan mencintai pemimpinnya. Ben, wonge krungu yo ben. Kalau kata orang tua dulu, mohon maaf, jare wong tua biyen, pokok iso dadi gula mesti dirubung semut. Nah, nek dadi telek dirubung laler, bro. Maka sesungguhnya ndak perlu kok pemimpin itu kepingin dipilih terus pakai saudara-saudara, terus bagi-bagi duit, pasang baliho di mana-mana, foto ditempel di mana-mana, pasang foto besar pinggir jembatan sampai dadi penunggu jembatan. Itu kan banyak itu, tempelkan di pohon jadi penunggu pohon. Nggak perlu geden-gedenan foto sampai manuk arep miber kewoan golek dalan. Ngubrui fotone calon-calon itu. Malah ada calon perempuan yang pasang foto besar keliru bikin kata-katanya. Wajahnya kau putih mesem gambar fotone, pikir ana tulisane, cobloslah saya sudah terbukti rasanya. Nggak perlu, bersihkan niat, luruskan niat. Asal berniat mensejahterakan rakyat, membela kepentingan rakyat, otomatis rakyat akan mencintai kok. Ini wis otomatis iku. Tekan ndi mau? Nggak lepas, subhanallah, memang ibadah itu ya hablum minallah ya hablum minan nas. Jadi ajarannya seperti itu. Bukan kok terus cuman Allah tok sing dipikirke terus gak ngurus urusan dunia ini ya nggak bener. Cuman muter tasbih tok ber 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 sambil baca dzikir leh wiridan Sulawesi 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 ber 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 Sumiati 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 ber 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 Sulastri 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 ber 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 ber. Terus nggak ngurus dunia sama sekali. Nggak, Islam nggak mengajarkan seperti itu. Nggak, memang. Halo, muter tasbih penting, muter kerjaan juga penting. Ayo dijawab penting gitu loh. Ngitung tasbih, nah, ngitung utang penting. Anda cuma ngitung tasbih, tapi itu hablum minallahnya bagus. Tapi utang sama tetangga nggak dihitung terus nggak dibayar, hablum minannasnya nol. Mohon maaf, pahalanya kalau ber ngitung tasbih sama utang yang nggak dibayar itu lebih besar dosanya utang yang nggak dibayar. Mau mikir wong utangnya oke. Halo, masalah utang itu penting banget kok. Sampai orang mau berangkat haji itu utang harus diberesin. Kalau utangnya nggak beres, ke minimal minta kerelaan dari yang masih diutangi belum dibayar itu. "Mas, nyong arep lunga haji, Mas. Iki nyong sik duwe utang yang sampean 5 yuta, yo engko lek nyong teko tak bayar. Saiki tak gawene sangu." Yo gak apa-apa, berangkat, mangkat. Lah nek wonge ngomongnya ora iso, bayar dhisik duitnya, nyonge balekke, wajib dikembalikan dulu itu. Kalau nggak bayar, dia tetap berangkat haji, hajinya sah asal syarat rukun wajibnya dikerjakan, sah. Cuma safarnya dihukumi safar maksiat. Bayangke to, tawaf ngubengi Ka'bah ping 7 catetane tawaf maksiat. Halo, hajinya yang nggak mungkin mabrur. Kan haji itu tingkat-tingkatan toh. Kita udah belajar fikih, tingkat paling tinggi dambaan setiap orang yang dijamin surga, dibebaskan neraka, diampuni dosanya disebut haji mabrur. Tingkat di bawahnya namanya haji makbul, asal keterima hajinya, urusan pahala nggak tahu, pokok keterima, ini haji makbul. Tingkat di bawahnya namanya haji mardud, paling jelek sendiri disebut Haji Muhyiddin, tukang bubur naik haji. Itu haji yang paling nggak genah, makanya ribut terus sama Hajar Rumi itu. Duitnya harus beres. Kalau nggak beres, wah, punya utang sama orang ya belum dibayar, apalagi hasil korupsi, jangan berharap hajinya diterima Allah. Kan itu ada itu, mohon maaf yo, aku nggak mau nyebutin, pokoknya ada lah, katanya pejabat itu jadi apa, jadi apa gitu loh, haji hasil korupsi. Subhanallah, di sana awalnya sih lancar, tapi lama-lama ada kendala. Waktu lempar jumroh itu ada kendala. Kan lempar jumroh itu simbol lempar setan. Pakai batu kerikil kecil dilempar, bismillah Allahu Akbar, cetak, balik watune. Diambil, lemparkan lagi, bismillah Allahu Akbar, cetak, balik watune, balik terus, bismillah Allahu Akbar, cetak, balik terus. Akhirnya batu diambil, dilihat, ternyata ada tulisannya. Dibaca, unine ngene, "Maaf, sesama setan dilarang saling lempar." Podo setane kok antem-anteman. Halo. Terus ke? Terus ke? Dijawab penting ngoten nggih? Ngitung tasbih. Ngitung utang. Baca Al-Qur'an. Baca catatan utang. Ngono. Ingat Allah. Ingat istri, ingat anak, ingat keluarga. Penting. Jangan hanya Allah saja. Allah titik-titik. Allah, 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 Allah. Istrinya nggak diurus. Ya keluar katanya jihad. Tapi sementara istri nggak dinafkahi, keleleran lahir batinnya. Anak nggak diurus, gimana pendidikannya, gimana akhlaknya. Dia keluar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mohon maaf. Pahalanya dia Allahu Akbar, sama dosanya istri anak ditelantarkan itu lebih gede dosanya istri anak ditelantarkan. Dia keluar Allahu Akbar, kata istrinya yang dari rumah, Allahu Akbar pret. Aku kaliren bro. Anakmu ayahnya bayar sekolah bro. Jadi harus diurus. Halo. Subhanallah, memang prioritas ibadah itu sesuai profesi. Yang prioritas jihad sesuai profesi. Kalau pedagang jihadnya apa? Ibadah prioritasnya ya jualan yang jujur. Kalau guru jihadnya apa? Prioritas ibadahnya di mana? Ya ngajar, menyampaikan ilmu kepada murid-muridnya. Tukang syuting itu prioritas ibadahnya apa? Nginceng. Yang nginceng orang ngaji, nginceng sholawat, tapi ya yang roto. Kadang ada tukang syuting nakalan itu. Lek nyuting wong sing ayu disuwek-suwekke. Sing disyuting ayu digowedhekke, mobil lambe ketok kabeh. Bareng sing disyuting tuwa diliwati sret. Pokoke iki yen tukang syuting model ngono tak dongake mripate tinggilen ngisor dhuwur kiwa tengen. Kabeh ya kepengin kesyuting kok. Halo. Nah kalau ustadz ya ustazah prioritas ibadahnya yo ngajar ilmu agama, mengenalkan hukum-hukum Islam, terus baca tulis Al-Quran itu mulai dasar alif fathah, alif kasroh, i, alif dhamma, u. Yang kenceng ba fathah, ba kasroh, bi, ba dhamma, bu. Alif ya sukun fathah, ai, lam fa sukun fathah laf ya dhammah yu. Sing banter kok. Alif ya sukun fathah ai mim sin sukun kasrah mis ya dhammah yu. I miss you too. Ustad, TNI jihadnya di mana? Prioritas ibadahnya di mana? Menjaga kedaulatan negara, menjaga keutuhan NKRI. Di situ ibadah yang paling gede pahalanya. No. Polisi prioritas ibadahnya di mana? Kamtibmas. Meminimalisir tindak pidana dan tindak kriminal. Banjarnegara aman. No. Goleki teroris-teroris kuwi, goleki sing bandar-bandar narkoba, sing terus jalan raya biar minim kecelakaan, lancar karo nggo sempritan prit 50.000. Nah, sing keplok-keplok jelas pernah ketilang. Kenapa sampean kok ditilang? Loh, sampean melanggar. Coba sampean nggak melanggar, nggak mungkin ketilang. Anane ditilang karena sampean melanggar. Ini gambaran di dunia aja sampean melanggar, ditilang sama petugas. Lebih-lebih urusan akhirat, sampean melanggar aturan Allah, ditilang sama petugasnya Allah. Mau masuk alam kubur, mau masuk alam barzakh, banyak pelanggaranmu, ditilang sama mungkar nakir. Dan perlu diingat, mungkar nakir nggak bisa disuap, gak kena dijak damai. Oh, sing kena disuap iku dudu mungkar nakir. Nek mungkar nakir gak kena disuap. Sing iso disuap kuwi dudu mungkar nakir. Loh, kalau sampean nggak melanggar nggak ada ditilang. Motor lengkap, SIM punya, STNK-nya ada. Nah, tapi helmmu bola atom itu, bola plastik mbok sikar taleni rafia. Ya ditilang melanggar aturan. No. Hoi. Kiai apa prioritas ibadahnya? Ya wiridan. Pikir kiai. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Hafidhu ya Nasir ya Wakil ya Allah ya Hafidhu ya Nasir ya Wakil ya Allah. Ini wiridan ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim. Koramil enggak usah, langsung Qadim. Ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim. Koramil enggak usah disebut, itu enggak masuk Asmaul Husna itu. Engko pas koramil iri minta disebut ke pisan, enggak langsung Qadim. Ya Allah ya Qadim ya Allah ya Qadim. Ini prioritas ibadah yang jihadnya gitu. Ya Sami'u ya Basir ya Sami'u ya Basir ya Sami'u ya Basir. Nah, nanti lama-lama ya ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana da. Bangun masjid kentekan semen. Nah, kan perlu dana ya dana ya dana ya dana ya dana. Nah, kalau pejabat nah, kayak Pak Bupati, Pak Wabub, ini prioritas ibadah jihadnya di mana? Ya tanda tangan sama stempel. Teret, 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 cetok. Ini yang menghasilkan pahala besar. Artinya ada proposal masuk untuk apa, dilihat pembangunan masjid, nggak usah banyak pertimbangan. Oh, gawe masjid toh, ambil pulpen, heret, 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 stempel, cetok. Ini jabatannya barokah. Wah, ini proposal untuk pembangunan pesantren. Oh, bangun pesantren. Oh, pulpen, pulpen, pulpen. Heret, heret, heret. Stempel, cetok, beres. Ha. Pembangunan tempat prostitusi, ojo. Nah, ini perlu tanda tangan dibubarke. Lah ini jabatan barokah ya seperti itu. Jangan kok, oh proposal apa ini? Bangun masjid Pak Bupati. Jelok dananya 400 juta. Iya tak ACC, tapi nanti kalau cair saya 20%. Ha, kualat dunia akhirat. Pokoknya ada yang model seperti itu apapun jabatannya, yakin kualat. Matine jelas melorok-melorok. Matine mesti mangap-mangap, mewelet-melet. Kadang belum mati wis stroke. Nanti karek ngene. Duit banyak, istri cantik, tapi dekne ndak iso apa-apa kan. Istrinya masih muda, kata istrinya, "Pak, papa, ini duit pakai apa, Pak?" Arep sate to, Pak? Aku tak tuku mobil, Pak, yo. Gak iso apa. Pak, aku tak rabi meneh, Pak. Oh, eh. Mampus. Nah, ini jabatannya barokah seperti itu. Lah syukur. Kayak Pak Bupati, subhanallah, ada proposal masuk untuk pembangunan masjid, dilihat. Apa ini? Proposal Bapak. Gawe apa? Bangun masjid. Piro dana sing diajuke? 200 juta. Apa ya cukup bangun masjid mung 200 juta? Ya wis, sing 300 juta tak bantu. Nah. Kalau Pak Bupati mau seperti itu, insya Allah Pak Bupati bangkrut. Kabeh masjid ngono lah, nyonyor dadi bupati. Jadi dongake, mudah-mudahan beliau diberi kekuatan zahir batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Mampu menunaikan amanah dengan baik dan besok di akhirat mampu mempertanggungjawabkan amanah. Sehingga menjadi pemimpin yang adil, yang dijamin masuk surga pertama, masuk surga awal. Ngono, iki ana bupati didongake kiai sing ngamini jamaah semene akeh iki wani nambahi piro iki? Ah. Maksudnya nambahi waktu ngajinya ini. Nah, aku sering, nyonge sering ngaji bareng pejabat didongake alhamdulillah mandi. Periode maneh ora usah kampanye dadi. Kalau sing nyalon dadi gubernur kepilih. Tapi rata-rata nambahi. Rata-rata. Iki yang ngono iki, apa nambahi ya? Dandemi kapan nambahi munggah dadi pangdam. Ngono. Ora nambahi yang mudhun dadi koramil. Dadi dan ramil. Bupati barang ora nambahi sok kepilih dadi RT. Ini yang prioritas. Wis 11:30 iki. Ganggu si arep main meneh. Nyonge pamit dhisik. Kurang. Ngundang dhewe, Bro. Saya sih sebenarnya juga masih kepingin lama ngomongnya. Lho nggih, insyaallah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan dibarengi hidayahnya Allah. Kurang, Bu. Yo, kapan-kapan. Mohon maaf. Saya yakin di sana sini dari keterangan saya banyak kekurangan, banyak kesilafan. Ki Anwar Zahid omongane kasar, pun kaget wong Jawa Timuran, wong wetanan omongane kasar. Pancen senes turunane bangsa halus. Tapi tidak semua yang kasar itu jelek, ada yang manfaat. Nggih. Ya kasar-kasare lumut breseti, ning kasar-kasare parut manfaati. Kasar-kasare kadut madai, kasar-kasare kasut kaos kaki. Nah, kasar-kasare kancut ngadai, kasar-kasare janggut ngangeni. Ngono, janggote wong nom, janggote wong tua wis putih yo ngilani. Dadi saestu Anwar Zahid ingkang bodho niki sedaya khilaf, sedaya salah dateng panjenengan. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Mudah-mudahan Banjarnegara senantiasa dalam lindungan Allah. Mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi titik tumpu rahmatnya Allah diturunkan untuk Banjarnegara khususnya dan untuk negeri Indonesia tercinta ini pada umumnya. Pesan kula agama agemi ngaji dipun lampahi, dipun tindake, jadilah warga negara yang baik, masyarakat yang baik. Asal masyarakat baik, insya Allah nanti negara ini akan dibikin baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan betul-betul cita-cita kita bersama baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa yahin nabir rahmah wa syafi'il ummah. Wa biniyati du'al qabul ijabati sulh husulil amali wal ma'mul. Bi jahi sayyidina Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala ma nawaina wa ala ma nawabi salafuna salihun. Ajrakumullah. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu ayubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallim waqtana zu'i imanana wa la tusallim alaina man la yakhafuka wa la yarhamna warzuqna khayra dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma inna nas'aluka al khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullih ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.